Jejel Perweswari Lumaksana ning Sirat Mojo penganten putri sesarengan ingkang sampun kepareng hangasta busana ingkang sariya retna sinulan benang kencana pating pancelurat pating sumubyar endah hambung tansah kasinawang ya pasaryaning Sirat Mojo penganten putri dasar Nalendra ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan kang cinandra turang rupa kirang candra miyosina smida dari ingkang temurun wonten ngarcapada saking kayuanan jumbring salapa satemaki warya lumaksana ning Sirat Mojo penganten kakung madya ingkang sampun kepareng madal paswanan saking Panti Bali Busana ana inggih menika wonten warnane kinayom busananing Sirat Mojo penganten kakung kang asta busana cara kaprajuritan Surakarta dening Rat kinarya jejering praja kang asta kuluk Jaladara kang songsongan sinongsong agung kinalungan sekar melati renunci kang dados negondo harum mangambar-ambar lenggahan lenggono laras Sirat Mojo penganten putri wonten pandhapyaning kang ukir dan parkencana susila gati rinengga rawuhipun Sirat Mojo penganten kakung ingkang madya madal paswanan kinarya hagena rubyuk kadherekaken sedaya para sentana sanak kadang padya bala rinapit sadya kembar emban-embanan ingkang sampun kepareng hangasta sekar mayang sekebaran pratandha papujaning Dewa Daru Jaya Daru ya kembar mayang awit menika wonten warnane ingkang dadosna kinarya junuk ing Sirat Mojo anggen pelumban bebrayan agung sesarengan lumaksana ing Sirat Mojo penganten kakung kadherekaken sedaya para sentana sanak kadang padya bala keparana hangasta busana ingkang mawarni-warni tansah endah kang sinawang edi kalawan bati lumaksana lolonan saya dangu saya cangket jangkaring Sirat Mojo penganten kakung pun dasar lumaksana gajah buling sak jangkah mandhet sak jangkah manoleh pratandha hambet lumaksana ning amung tedhak ing pangati-ati laras madya kapraya hambung tansah sesarengan sigi lodra saking sedaya para kawula ingkang nderekaken lumaksanane keparana jengkar saking sasana palenggan Sirat Mojo penganten putri saking keng ukir dambar kencana mbak angker pengi lumaksana ning Sirat Mojo penganten putri tindaknya sang putri Dumas sekembaran ingkang sampun kepareng gendong sekar mayang iya kembar mayang Prabu Ndodok papujaning Dewa Daru Jaya Daru kinarya lumaksana ning Sirat Mojo penganten kinarya ungeling gending dasar gending ing lokananta tinabu para dewa hamangayu saking tindakne lumaksana ning Sirat Mojo penganten kekalih pratandha pepanggihanipun ketingal catur netra kocak onda randir nuwuh saking katresnan agung
saking busana ingkang sarya retna ketingal kinelawe astanipun Sirat Mojo pengantin kekalih hanyalira pambalangan gantalan kang tinarani gondang kasih so gondang asmara pepanggihan Sirat Mojo pengantin kekalih pun kepareng sinalaman asta sinuram tirta suci saking kendi prakala kang tinarani tirta setaman manca warna ya tirta pawitosari ya tirta suci ditimbul ing pandonga murih dadaning kawilujengan Sirat Mojo pengantin kalih anggen pelulumban beberan agung mugi tansah kanebahaken saking sukertaning jagat sesarengan kinarya satriya kembar saha putri Domas sekembaran ingkang sampun kepareng hangastos karmayang sekembaran tinukaring ingkang kawilasan Pratandha kawilasan kinasih ing ageng katresnan tinukaring sekarmayang menika wau warnan paripurna tinukaring sekarmayang sekembaran Sirat Mojo pengantin putri sampun tanggap ing sasmita kepareng ndodhok sak sebo sinuku-suku mari kelut tapak ing asta sungkem ngarsanipun sang nata Sirat Mojo pengantin kakung Amaminta duk mugi dadosna pangayomaning kula sagung patuladaning sedaya para kawula dasi. Raos bombong manah kinarya kinelawe astane Sirat Mojo pengantin kangkung james mestakaning Sirat Mojo pengantin putri. Jangka jumangkaing suku. Jumangkaing suku tinijak tigan wonten ngarsanipun tinijak ing tigan pecah blabar salatarambaning. Pratandha ageng katresnaning prasetyaning Sirat Mojo pengantin putri pun kareng basuh sukertaning tigan wonten ing suku Sirat Mojo pengantin kakung dataning pengajap mugi tindak lampahing Sirat Mojo pengantin kakung tansah kanebahaken saking sukertaning jagat paralamtika saking tigan pecahan tiga awit menika wata warnane mugia ing sakmangke Sirat Mojo pengantin kalih pinaringana wiji sejati ingkang saged rinata jalma arupa putra ingkang saleh putri ingkang saleha ketingal kinelawe astaning Sirat Mojo pengantin kakung pun kepareng den cengkaraken swasana napak tilas ing Sirat Mojo pengantin putri undang nuswantara jejer wonten sisih kiwanipun madya gegandengan bebasan boten ginggang sak ritma pratandha pamboyong ing Sirat Mojo pengantin kekalih kinalungan sindur mustaka wani kaboyong Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu marak switata wonten ing pertapan Hyang Ukir Dambar Kencana Mas ganti kodhok ngorek sedya pratandha pamboyong ing Sirat Mojo pengantin kekalih pratandha pamboyong ing Sirat Mojo pengantin kekalipun kepareng lumaksana bebasan kang tinarini ing ngarsa Suntalada ing madya mangun karsa tuturi handayani ing ngarsa paring patuladaning sedaya para kawula dasih ing madya winangun karsanipun Sirat Mojo pengantin kekalih tuturi den handayani sedaya sanak kadang wadya bala kinarya genurbyuk Prabowo andum ing pandonga urip kawilujengan ing Sirat Mojo anggen pelulumban beberean agung.
Saking rinapak tilas ing Sirat Mojo penganten kalipun kaparang minggah wonten ing Siti Hinggil angka sepindah Ginanturata Pratandha jejer praja dalek ing Perweswari do ingune nalika semanten senajan to dados naraja sedina ratu sedalu awrat ing kapribaden lestantun mugi hamung tansah bekti wasisa arif wicaksana. Pak cekel pundaknya tangan dua Bu monggo Bu nggih. Berikan doa terbaik pada putra-putrinya lalu hembuskan di keningnya atau ubun nggih. Berikan doa terbaik monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Alhamdulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Lenggah. Lenggah sampai lenggah. Sedya lenggah jejer Sirat Mojo penganten kali wonten ing pertampan Kyai Ngukir Jambar Kencana Kuncara Waskita jejer praja lan Perweswari. Ora saking bekti wasisa ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kemparengna Sirat Mojo penganten kekalih jengkar saking sasana palenggahan sungkem Sang Nata. Tindak ing Sirat Mojo penganten kekalih gegandengan asta swan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu ndodhok sak sebo sinengku suku tapaking asta maminta ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu do inguni nalika semanten. Aduh Kanjeng Rama sowan kula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahing pangabekti kula kunjuk. Minggah tiyang kula nyen tambahing pandonga pangestu angin kala lumban bebarengan agung pinaringana kawilujengan Kanjeng Rama. Anakku nggih kang tak tresnani. Sowanmu wis Rama tampa pangestu kuwe tampan ana nggih. Kawula tampi asta kekalih den pundi wonten mestaka dados jimat paribipun paduka Kanjeng Rama. Raos bombong panatiyang sepuh kali ingkang sampun nampi putra wayah. Kinarya wis waning diwasa bebasan bayi owal saka gegendongan. Agung ingkang tresnan ingkang boten tinucap wonten ing lisan kandhek wonten pandulu jangga ketingal rinadasing wis bebasan mutiara rinonce. Paripurna antur jengandika Sirat Mojo penganten kekalih lumaksana rinapak tilas sowan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Sirat Mojo penganten kakung. Keparana Sirat Mojo penganten kepelung atur sungkem pangabekti ndodhok sak sebo seningku suku tampaking asta do inguni. Aduh Kanjeng Rama suwan kula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahing pangabekti kula kunjuk. Minggah nyuwun tambahing pandonga pangestu angin kula lumban bebrayan agung pinaringana ridho Gusti kang akarya dumadi Kanjeng Rama. Anakku nggih suwanmu wis Rama tampa pangestu kuwe tampan ana nggih. Kula tampi asta kekalih den pundi wonten mustaka dados jimat paribipun paduka Kanjeng Rama. Kinarya raos bombong manah tiyang sepuh kekalih. Bebasan sumendal batosipun habersani putra wayah ingkang atur sungkem pangabekti kanthi Bu Ageng Wasesa. Tansana habung manekung ngarsanipun Gusti kang akarya dumadi dhatnaning pengajap mugi lestantun anggen penulumban bebrayan agung. Tansah kanedahaken samodaning sukrentaning jagat kawiku. Murih gegesangan wonten ing jagat Naswantara kinarya hamung tansah netepi perintahing Gusti kang akarya dumadi nebili arisane madya ing kawilujengan. Saking paripurnaning Sirat Mojo penganten kekalih ingkang sungkem jengandika ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu.
Miwasak pundri wonten ing pertapan lenggah amiwaka wonten ingkang mukid dampar kencana rinenggaraku. Roncening adicara cucur curah. Tompol kaya bondo bandu lan sak pinunggalane. Pratandha tanggah tanggung jawab ing sirat mojo pengantin kakung anggenipun mupa karti wonten ing jagat Nuswantara. Kinarya Mas Picis Raja Branabondo Bandu den curahaken ngarsanipun Sriat Mojo pengantin putri kangge syarat serananing gegesangan siramkan sampai habis Mas. Raos bombong panas Sriat Mojo pengantin putri ingkang sampun kepareng nampi kaya brana. Pratandha tanggah tanggung jawab ing Sriat Mojo pengantin kakung anggenipun langgana wonten ing jagat Nuswantara. Kinarya dipun tampi samodyan boten hanguci wani mugia cagetna amuraka anggenipun gegesangan. Sedya paripurna saking adicara cucur curah minggah ing sakmangke kalajengaken adicara Dahara Kalimah. Paripurna hamiwiji saking sang putri Doma Sekembaran ingkang angka sepindhah kinarya unjuk antung Sriat Mojo penganten kekalih kaparengna minggah wonten ing siti hinggil angka sepindhah Ginaturata sang putri Doma Sekembaran ingkang angka kalih kinarya asta dedaharan arupi sekul petak lelapan empal menjangan pratandha nyos gegodhongan. Pratandha dedaharan ingkang dipun keparengaken Gusti kang akaris dumadi ateges dedaharan ingkang halal. Dulangan Mas ini saling menyuap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Ya. Mbak E pegang piringnya, Masnya yang suap sambil pegang janggutnya. Ini cekel piringnya Mbak E. Ya, Masnya sing nyuap. Tangan kiri masih pegang janggutnya mempelai wanita. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Pratandha sayuk saeka kapti Sriat Mojo pengantin angin pelulumban beberean agung. Bebasar handut runtut rebutan patut camcut gumbergut. Gantian nggih. Ya, masih yang pegang. Tangannya Mbak E. Bismillahirrahmanirrahim. Paripurna adicara Dahar Kalimah kinarya waskita Sriat Mojo pengantin kekalih awit nyalirani adicara unjuk tirta wening pralamtika mugia ndadosna buncaling sukerta wonten ing bantos kang pinarandi dening Sriat Mojo angin peluluban bebaran agung tansah wening manahipun wening kapribaden wening tindak lampahipun ateges hamung tansah manekung netepi perintahing Gusti kang akarya dumadi nebihi awisane madyada ing kawilujengan agung. Miwambaripurnaning adicara unjuk nirta wening keparengna minggah wonten ing siti hinggil angka sepindhah Ginaturata sang putri Doma Sekembaran ingkang angka 3. Caos dedaharan arupi ingkung kinarya sampalan awit menika warnane pralamtika. Sakunduring Sriat Mojo pengantin kekalih mugi dados makatunduran ingkang halal ateges dipun tampi wonten swarganing Gusti kang akarya dumadi. Ya angkat sikit terus tarik pegang pahanya Mas. Ya angkat sikit. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik sampai putus. 1 2 3. Ayo. Iya. Oke. Angkat tunjukkan di kamera. Iya, wonten nuwun. Ya. Terus sudah taruh dulangan. Nah, pendet sedikit, diambil sedikit untuk disuapkan. Ora usah gede-gede. Nggih sithik mawon. Mungkin nek pahane disuapke kabeh rak ya ramot.
Oke, silakan dari tim Adis langsung ke pentas karena acara segera selesai. Iya, dipun paringi lapriyen kalih isuan. Alon-alon, Mbak. Nggih. Sampun kepareng minggah wonten ing Siti Inggil angka sepindhah ginanturata putri Domas sekembaran ingkang angka sekawan. Awit samudayaning putri Domas ketingal sami menika wata warnane saking agung gumelaring busana. Kembar busanane kembar dedeke kembar samudayane. Senajan wis waning tasih tipur hamong tansah cancut gumregut saruden geguyu jawil jinawil sesarengan hamong ambal warata kanthi sekeca. Matur sembah nuwun saking paripurnaning adicara ing samenika ingkang ngasta dhateng tiyang kawula kathah lepating tansah nun agunging pangapunten. Wasana wedal kalajengaken adicara sinar pinilih atau foto dokumentasi. Ya, dipersilahkan keluarga besar dari mempelai pria ataupun mempelai wanita semoga berkenan mendekat pelaminan untuk acara foto bersama. Ya, monggo. Yang akan dipandu langsung melalui tim fotografer kami. Ada fotokomu profesional fotografer. Kemudian akan didokumentasikan juga ataupun disiarkan secara langsung bersama DVS Shooting TV Wong Punya Gawe yang dikerjakan oleh Mas Yoyo dan Bung Yanto. Dan sekaligus melakukan salah satu kerjasama dari Galeri Atika Cantik yang sudah menjadi tim wedding organizer yang memandu seluruh rangkaian acara ini hingga paripurna nanti. Dan semoga dengan kerjasama ini akan mencapai hasil yang maksimal tentunya. Sekali lagi buat keluarga besar dari mempelai pria atau mempelai wanita dipersilahkan untuk mendekat di pelaminan untuk acara foto. Kalih pasangannya masing-masing ya Mbak. Ampun ketinggalan pasangannya nak foto. Sing dereng ganda tak dongakne muga-muga enggal entuk pasangan. Ya, oke, sekali lagi monggo dari keluarga besar mempelai pria, mempelai wanita nanti dilanjutkan anggota sinom. Setelah keluarga besar sudah berfoto, anggota sinom diawali dari tim prasmanan dan anggota sinom yang di belakang atau Mas Mase ya. Siap-siap untuk foto Mase, dikoordinir anggotanya. Don awet mereka wau angin kalau nyalirani adicara panggih sirat mojo penganten kathah lepatenan agunging pangapunten masana paripurnane katuran sugeng pinarak lenggah kanthi sekeca matur sembah nuwun.
Ya, oke. Dan langsung setelah keluarga besar kedua mempelai nanti siap, selesai. Siap-siap nggih Mbak yang di prasmanan untuk foto. Kemudian mas-mase sinoman yang di belakang. Supaya nanti bisa bareng foto. Ya. Nggo kenang-kenangan musragame anyar kok dipoto ra gelem ya. Kapan lagi untuk momen ngono ya kan.